Wajibane bulan bapak golekno ilmu minterno anak supaya anak ngerti nang kabeh sarak besok uripe ben bisa kepenak. Mulane ngombe miras lan narkoba ojo dilakoni. Ngombe soda dicampur tegen, ngombe narkoba ngerusak pikiran. Anak tanpa tanding mulai pendidikan ngono ayo diutamakno kanggo njog kecerdasane bangsa kangkong kayo asil sing nyoto nek pendidikan minangka jaga mental generasi muda nek pelektasi ayo padha singke arono sebab pelektasi dolor bisa ngrusak mental generasi sing bisa ngrusak mentale bangsa.
keto nuwun dumateng para rawuh kakung Sumawana Putri Bapak Ibu saha para sutresna ingkang tansah sinudarsana. Kula pun Bapak Yono pramugari saking wewengkon Danamulya, ugi panjenenganipun Bapak Gembong pramugari saking Danamulya. Saderengipun nyuwun sih agunging samudra pangaksani. Bilih kita jumenengi ngarsa panjenengan sami sesarengan kalian ibu-ibu waranggana ingkang indah ing Sulistya. Boten langkung namung badhe atur gending-gending ingkang sami. Badhe ngaturaken gending-gending Jawi ingkang sampun rinakit dening karawitan madya laras ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Ngaliono saking Kitha Malang. Ing panyuwun Bapak Ibu saha para sutresna sageta nampi ananing gending-gending Jawi panglejar manah menika kanthi sukurnaning penggalih pramila dumateng para bapak saha para wisdaya katuran pinarak ingkang sekeca. Murih nggampilaken tumindakipun para sutresna anggenipun ngenut titilaksaning gending-gending Jawi menika panjenenganipun Bapak Endra Kusuma pramugari saking Malang ingkang badhe ngaturaken sampur dumateng panjenengan sami. Kita minangka pramugari ingkang taksih muda ing seserpan mbok pilih anggenipun ngaturaken sampur kirang subasita ugi wonten tindak tanduk ingkang kirang prayogi. Kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami boten langkung kanthi panutuping atur mugi tansah rahayu wilujeng ingkang sami pinanggih. Pramila dumateng Bapak Endra sumangga kasumanggaaken kairing gending Srepeg Surabaya. Nuwun, nuwun, matur nuwun.
padha